Jenang kula aku ape-ape wedi yo yo nak tak ape-ape no gak dawani nanggap aku ya sedih lali kene lho Mas aku rong jamu ngomong lali aja lali lali ngomong li gak ben ambek mateni monggo Mbak Yu Murti sing bawa ki ing sini bapak empun matur kene lho tahun 2017 apa meneh ki wis tahun 2018 iku tahun emansipasi wanita dadi sebut gawe ki ya wong lanang ya wong wedok. Rumah saku aku mau ya wis ayo. Ki poteke ya ora lho mau. Kuwi mau rambut gawe wayahe ancene kok ya. Apa mengke nak do budal mengke kula kari tak pados-pados ki ambak nggih Mbah RW nggih kono pawone ya kono kono ya kono yen dadi loro Wah, aku akhir tahun baru ya nih kau dok gramnya nggak ada gandengan susah. Kita ketokan ewono. Bawa terus mlebete gelang ya Mas nggih yen bali bejo kula sepeda mle pangombyo bapa setapa dalem bapak ibu Sriatun wilujeng bidal ngiring manten mugi-mugi boten-boten alangan rumita ing sampikala dumugi kalemen bapak Rukati SPD Jalan Ibu Haja Carwati Nah, come on.
tadi kok ya wis. Lagi sekedar menonton masyarakat, sekedar masyarakat Duko Karangturi di Sawotan Kecamatan Sukolilo, Kabupaten Pati. Maturnuwun sangat saking Bening Production, Eva Adirital Profesional Audio. Ugi saking Sangga Bono, ngaturaken cekap wedal, sugeng pinanggani sanes wedal. Bila itu topik walidaya walinaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.